Ki kono wis jati ambruk. Semene gedene iki. Lho, duwe mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Ladalah. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Wis marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita jengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya tentang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng